luar biasa. Mas Gareng. Napa, Bapak? Sing mirsani luar biasa, kono kono wae kebak. Mergo bintang tamune ora sak baene menungso. Sekedap. Sekedap piye? Nggih, mboten sak baene menungso menika kados pundi Batandu? Sak baene mboten sak baene menungso niku menungso sing tatarane ora beda karo dewa. Oh, gula mikire wis elek-elek. Oh, mboten nek jenengan genah kados dene pukulun Batari Suprabawati. Oh, gula pikir Betari Durga. Oh, mboten. Betari Suprabawati menika cantik nggih. Cantik. Oh, nggih, matur nuwun. Berarti kados dene nek iki menungso iki rada sak tatarane ndure setek-setek. Nggih. Weh, aku rasane bong-bong banget. Wah iya. Nah, ini kaya Pak De Gareng ini. Pukulun Bathara Temburu. Piye? Ning ya dewa arep Temburu ning kuwi ngurusi gamelan Lokananta dadi penitine gamelan Lokananta. Apik lho kuwi. Aku tukang ngurusi gamelan. Oh iya. Timbang digadekke tak urusi pokoknya. Kabeh gawean kuwi mulya. Kabeh pekerjaan itu baik. Walaupun misale kita ngambilin ronsokan, kita jadi petani, kita jadi pedogong. Dari apa wae kabeh gawean kuwi nek dilakokake kanthi ikhlas lan tulus kuwi dadine barokah ngono. Dadi arep ngosoki gamelan, tapi nek tulus ikhlas barokah Pak De. Betul. Bener kuwi. Apapun pekerjaannya sing penting berkah barokah. Ya. Tuladane kaya warga masyarakat gandekan dung jambal. Leres. Iki usahane maneka warna. Nggih. Ning alhamdulillah nadyan to beda-beda usahane iki pinaringan sukses kabeh. Sedoyo sukses. Perantauan sing saka kene iki mau kebanyakan adalah penjual bakmi. Bakmi, sego goreng, soto, bakso, lan sak panunggalane iki piyayi kene. Kuwi lho, ing atase dodol bakso glendeng. Glinding. Ya, Bakso glinding ora bakso glendeng. bakso itu Bakso bakmi. glinding. Itu kalau dipecah di segala penjuru Indonesia, semua suka ngono lho. Arep ning Jakarta, arep ning Sumatera, ning di papan Jakarta. Nah, basa Jawa. Jakarta ya Jakarta. Oh ya, ganti-ganti. Surabaya. Yo. Ngono. Nek ning Jakarta. Ya, itu aku kalau pada tanya harga gitu gimana ya? Biasanya pada pengen minta biar murah gitu. Terus pada pakai basa Jawa, Pak De. Ya, reginipun pinter. Ora, nek wong Jakarta enggak kayak gitu. Jakarta harganya berapa? Enggak. Terus? Pak, iki beropo? Baksone loro, regone beropo? Gasmu piro? Berapa? Ora beropo. Ya ini biasanya kayak gitu, karang ya wong ora ngerti radong basa Jawa. Tapi nek bakul kudu ditampa wae. Yang penting payu ya. Nggih dimaklumi nggih Pak, nggih dimaklumi. Bahasane niku beda karo liyane dialeke Pak. Ora masalah karena yang dicintai warga masyarakat Indonesia itu adalah budayanya dan dialeknya. Masing-masing punya dialek Jawa, dialek dari Bali. Sampean pundi Mbak, sampean asline? Asli mana? Gula seko toli-toli. Seko toli-toli. Toli-toli. Nggih. Kok kaya tau kenal aku kuwi. Udah pernah ke sono. Toli-toli. Ngendi to nduk kuwi? Toli-toli menika sawijining papan onten Sulawesi Tengah. Oh, ana Sulawesi. Sulawesi. Sulawesi Tengah, toli-toli. Sulawesi Tengah toli-toli. Ya, pantai barat daerah. Ki umpama saka kene numpak pesawat no piye? Numpak pesawat nek saka kene engko lewat Balikpapan dulu. Balikpapan. Munggah meneh medon di Palu. Munggah pesawat teko Balikpapan. Ya, medon di Palu. Lah modar. Tegese Palu ki mau bandara, kota. Goblok. Tolong patah. Goblok mulu. Oh, nama daerah. Belum tahu gareng neng kono kowe neng Palu kuwi. Iya. Apa-apa ora beneran.
Oh, munggahe kok balik papan, mudhun dipalu. Dipalu. Terus Sekon palu to, kuwi engko munggah meneh. Munggah. Lewat Bon Kopi, Bon mudhun Kopi. Toboli. Ndok Boli. Toboli. Ya itu Bon Kopi, itu Bon kan Kopi. kayak gunung itu. Mudhun Toboli. Ndok Boli. Lah, Toboli itu daerah. Daerah itu. berarti kuwi toli-toli kuwi ngarepe Ndok Boli kuwi ya berarti ya? Iya. Pokoknya neng Toboli kuwi mandek Bu. Mandek. Mandek dulu tuku lanu lalampa jenenge. Lalapa. Nah, neng Toboli ono lempere. Oh. Lempernya itu lemper sana. Lemper ya apa sih yang ketan dikasih daun pisang itu lemper kan? Lemper. Ya. Lemper ora lemper. Nek lemper ki ngene iki lemper. Kowe kuwi opo beda kuwi. Ya itu. Aja nesu to rek ngono didek. Sabar. Lah wong lemper iso dadi lemper lho, Pak. Sabar tenang. Mampir tuku lemper. Neng Toboli tuku ono lempere kuwi. Lemper. Ya, lemper bakar jenenge lalampa. Lampa. Lah kuwi Kuwi lagi engko lunga ning Poso ngono kuwi nek arep kono nek ning ndone mbokku Lambelu jenenge. mbokmu ndi? Lambelu. Mbok ya ora kasar-kasar. Aku wong tuwa nang omahku diceluk Gus. Lah gimana itu Aku takon malah mbok lambek-lambekke Lambelu ki piye? Tadi lo aku ngomongke iki nek gone bapakku saka Toboli kiri arah toli-toli. Tapi nek gone mbokku lewat Posorono Lambelu. Loh, malah nglambek-nglambeke, Pak. Lambelu itu adalah daerah Ya, tolong atau Pak. kabupaten atau Ya, kecamatan daerah, gitu. daerah. Karo meneh wis saka Ndoboli arep nang nggone toli-toli lho kok dadak muter wong garek maju tekan lho. Yang gone dewe-dewe kok. Oh, karo golek lemper kuwi mau ya. Lemper. Ya wes intine gitu kula nderek kula suwun apa permisi kula nuwun. Iya. Iya. Permisi kula. Oh, sing toli-toli sing Lambelu itu si Ibu. Ya. Yen Bapak. Seko toli-toli. Oh, blasteran Ibu mana nama tadi? Lambelu. Bapak Toli-toli. toli-toli. Dan iki. Aku ya blasteran. Apa? Kowe apa? Bapak kula Kuningan. Nggih. Mbokmu? Tembogo. Ah isih ana loro ati karo iki mau. Nggih menika nderek Mangayu Bagio sama derek Paguyuban langkung apa? Derek Langkung. Derek langkung. Ya derek Mangayu Bagio untuk paguyuban Eyang Raden Singoranu. Betul. Semua trah dan Purwowarga Mosorokotipun. Masyarakat. Nggih. Ingkang sampun make lumpuk wonten mriki mugi benerkahan sedaya. Ingkang baku yang paling penting itu sehat. Sehat dulu. Sehat tur ya waras. Kenapa? Duh, sehat kudu waras. Nek mung sehat tok ora waras, dadak ngrobatke. Oh ngono. Waras. Tapi waras ki oh ya ana sing ora waras ning rezekeni lho. Ora waras kok ngrejekeni iki piye? Ya umume ki sehat. Misale. Nek ora waras ki tegese ki edan. Edan kok ngrejekeni ki piye? Rezekeni misale wong umume ya ngene iki ayu ngono. Terus biasa ning raine dadak diputih. Kuwi termasuk wong ra waras ning rezekeni lho. Aku kok malah gawe jeglongan dhewe to iki. Bener nggih? Bener niku bener Berarti niku. maksudnya aku edan ngono to? Lah ya to, kita yang di atas panggung iki kudu gendeng kok. Nek ra gendeng piye le golek rejeki? Oh, nek aku ki lak mergo profesional gareng dandane ngene. Ya. Ning nonton wong edan ki nonton saka tanda-tandane gejalane. Gejalane. Wong edan utawa ora waras kae ki gejalane utawa tandane ki ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Kuwi lak diarani edan. Oh, ngomong dhewe. Masa aku ning panggung kok edan ijen golek takon kanca dhewe, sauri dhewe. Sauri dhewe, jejak-jejak dhewe. Jejak dhewe. Kuwi edan kuwi. Usaha dhewe. Mongko 8 jam ya. Nah, ya ora mesti, nek kuwi aku ora ngarani spesifik jenenge ngono kuwi. Aku rawani ini. Loh, aku nggak berani awak dhewe yang ngajak lo tuh. Pak Dalang loh. Pak Dalang tuh sutradara loh. Pak. Semua yang mikir Pak Dalang loh. Kok mbok edan-edanke? Ngapunten Pak, enten napa Pak?
Kok kados menggalih. Kowe kok nyinggung perasaanku. Lah napa? Kowe mau rak ngomong ciri-ciri kasih wong edan ki mau, Nggih. takon dhewe disauri dhewe. Dhewe. Guyu-guyu dhewe jejak-jejak dhewe. Nggih. Tangga kula nggih ngoten kok. Lah iya. Kok tanggamu lah kowe iki lho. Neng kene neng panggonge ning mung aku karo kowe kok. Lah, Goblokmu lho. Kuwi. lah ikekno aku edan nek ora golek kanca. Kowe kanca do liyane aku. Lah kula ki mau ngandhake nek wong edan ki ciri khase ngono kok. Ciri kasih piye? Ya takon dhewe, sauri dhewe, mburi omah kula niku edan karya lecek niku lho edan ngoten niku kok. Wengi-wengi niku dak-dok. Kae sapa to kae karya lecek? Oh ya wis wong edan nek ngoten niku. Wengi-wengi kok. Terus ditekoni ora nyambung kok. Wong edan tekoni ora nyambung. Lah aku nyambung apa ora? Nyambung, Pak. Lah iya. Nek Pake mboten edan kok. Oh, lah iya. Pake bos kula kok. Nek nganti gareng ngelokke aku edan dikapake cah. Melu-melu aku. Nyepelekke arep nyepelekke. Dikira aku ora wani ngono apa piye? Lho, sakmene lho. Aku wingi lho keroyok wong 5 tak ijeni. Wong 5 langsung nang rumah sakit. Lah kowe? Niliki kula wong 5 wae. Kula pun kejet-kejet ngeten ditiliki wong 5 niku kok. Kula pun ngeten-ngeten. Ngedan. Nggih. Wonten panyuwunan menika Mas. Nggih. Saking Pak Haji Mardiyanto Jakarta ngersakaken nggih menika Caping Gunung kalian Gubuk Asmara. Nggih. Salah satunya diaturke oleh Mbak Elisa. Oh, nggih. Tapi dari panitia tadi yang paling baku sangat utama podang kuning menika Pak Podang Tantun. kuning, nggih. Lajengipun Lintang Asmara duet. Lajeng ora lajeng. Nggih, Lajeng. Nggih, lajeng. Umpamane matur sing ngajeng lungguh ngono piye? Bapak-bapak sing ngajeng monggo lungguh. Bentar, aku mikir dulu. Bapak-bapak ya, bapak-bapak ya. Bapak. Poro bapak-bapak ingkang wonten ngajengan piyambak keparing lenggah sedoyo. Ngajeng. Wonten ngajeng piyambak. Ora ngajeng, ngajeng. Ngajeng. Sing ngobonge kowe no malah. Ngajeng. Ngajeng. Ibu-ibu sumuk sami kepet-kepet. Nah. Apa itu? Oh, ini kan kepet-kepet. Kepet-kepet. Kalau ini pakai itu kan pakai kardus atau pakai kipas gini namanya kepet-kepet. Kepet-kepet. Kalau pakai kipas beda. Kepetan. Gini, kepetan. kepetan. Pade gareng ngajeng kepetan boten. Boten kula ngepet dhewe saged kok kepetan. Kelintang Asmara niki mau ditujukan pada warga RW 1, RW kalih saking Nggih. Mas Riyono SPD MPD Trah Singorano. Siap, Pak Ya, ya mengko diaturke siji muka Nggih. siji kabeh panyuwune Mbak Elisa piye meneh. Ya didum sik. Nggih. Podang kuning nggih wonten niku wau. Nggih. Mongko niki kabeh sing disuwun Elisa. Caping Gunung Elisa, Lintang Asmara Elisa, Podang Kuning Elisa, sedaya Elisa. Gubuk Asmara Mbak Elisa. Gubuk Asmara Elisa. Sing Nggih. niki kasuwun umroh rumiyin kemawon, Pak niki. Mengke rampung umroh genti ngoten. Kula Mbah Suparni mantan lurah nyuwun gendhingipun rujak jeruk, nyuwun donga kajenge sehat momong anak putu amin. Amin, Mbah. Mugi Mbah Suparni pinaringono sehat awet momong anak putu sedaya. Amin. Ya, diaturke sing endi sik? Podang kuning sesuai Podang permintaan kuning. panitia Wah, nggih. tenan Podang Kak. kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Aja nyepelekke karo manuk, Reng. Nggih manuk, Pak. Ya. Nadyan Ngapunten Pak De, Apa? soalnya aku wis diwas mangap. Kalau mangap nggak jadi metu yo piye rasane ra penak. Oh, nek Jadi tetep tak tokno. Oh nek wis mangap kudu metu. Kudu Iya, iya, iya. suwantene kan kudu- Suwantene kudu metu. Nanti mosok dilek meneh. Ya. Alus manis nang make. Langkung prayogi Mbak Elisa kali Mas Gareng mandhap.
Oh nggih. Ngeten. Supados sekeco. Mriki napa mriko? Mriku mawon. Oh, mriki. Nah, mriku tegesipun. Nggih. Matur nuwun Pak Darman tuwin Om Jinggo ingkang kepareng rawuh. Ya mangga. Goleki si podang jenar jan do kepet-kepet kabeh lho Kepet-kepet. padha kene kokono tekan kene Kepet-kepet ora kepet-kepet. Nek kepet-kepet ki ngene iki. gini kok pada gini Ki jenenge kepet-kepet. kepet-kepet pet-pet Napa malah ingkang wonten ngajengan? Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi Wah. Ndumpil Medion pokoke melu Mas Purdinamo, Pak Haji Suradi Kuwasa Klaten, Pak Mul, Pak Komir, tuwin pro kadang-kadang Mas Parmo Manyaran, Mas Kalis lan sak panunggalane. Monggo. Diaturke lagune Podang Kuning. Ya monggo. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing sayang mubeng miteran ganku kae ora krasa esuk awan
sering ngoceh suarane ambak Piyayi Sulawesi ning ora mantra-mantra suarane blejet kaya Piyayi Sulawesi ning malah kaya wong Jawa ya reng ya. Nek ngendikan pancen cecet-cuet ning bareng nembang, Pak. Wah. Iya. Jos saestu niki Mbak Elisa. Nggih. Nek ngondikan biasa niki kene iki bingung, malah kaya wong pilek krungu ngak-ngak ning bareng nembang. Ya. Elok, luar biasa. Wis malah Mbah Makamping ya awar karo Mbak Elisa iki. Nggih, nggih. Tenan. Nggih, untuk pundi-pundi kula melu kok. Oh iya. Kula kelon kok, Pak. Mulane kuwi panyuwun saka panjenengane pepundhene awake dhewe reng. Sinten, Pak? Beliau nyengkang penanting pakurmatan inggih menika Bapak Haji Mardianto diaturke sik iki merga Ketua Perantauan Jakarta. Oh, nggih, nggih. Merga beliau nyaki mau mengko bar limbukan kundur ning Jakarta kono sik rek. Oh, tindak malih dateng Jakarta. Ya, ki mung kepengin nonton dapurmu kuwi. Niki ya disempatke mergo hari istimewa. Lah nggih, nggih leres nggih. Nggih. Panyuwune Caping Gunung Kalaman Sri Huning sing ngaturke ya uga Mbak Elisa. Heeh, Nduk. Ayo, Nduk. Lan iku gono sing kepareng ngarep nyuwun bawa tur duet kelawan Mbak Elisa nyuwun pangapura dawuh pengendikanipun saking para kadang-kadang panitia dipun parengaken bawa nyumbang bawa monggo kemawon mangke namung wonten ning wanci gara-gara. Nggih, wonten jagat gara-gara mangke. Nggih. Niki khusus kagem limbukan ngematke bintang tamune karo sindene. Nggih, Rantut. Cocok ngenten nggih Pak Bu nggih. Nah, nggih. Nggih. Ah, nanjake Mbak Elisa. Nggih. Menapa rumiyin, Pak? Lah perkara Caping Gunung nggih. Caping Gunung niku Pak Haji Mardianto niku ingkang lenggah wonten menika ingkang batikan menika. Nah, menika. Oke, Pak Mardianto nggih. Sowan kula. Ini pas kapan kembali, Pak? Nanti pagi. Nggih. Oh nggih, siap. Sehat selalu Pak Haji Mardianto. Pripun, Pak? Oh, nggih. Wih, Hahaha. carane nyawang gareng bosen aku ngono. Nggih, kula tak madhep mriku, Pak. Cek ora Niki kok konten. kagem napa menika ngukum gareng kersanipun niki Caping Gunung dijengglengke gareng nggih Pak nggih. Lah, Nah niku nek mboten nonton sing jenggleng gareng. Lah kula ki salah apa Kirang. kok? Lah rupamu gilani. Oh ya golek pangan kok, Pak. Ya, yang apa? Pelak napa selindro, Mbak? Slendro mawon. Slendro mawon. Nggih. Yang apa? Saben bengi Madya. Ya. Nyawa Biasa. Rasa sehat, Pak. mantet betul. Dayane biomoringae ngeten niki. Mula to mula.
Tenan ora ngira ora nyono nek kaya ngono jengglengane. Nggih. Pripun? Jengglengane iki biasane mletre kok. Wo. Dudu gareng sing dudu kuwi to tak nek. Neng yo biasa kalau pertama mesti mantep. Heeh. Pertama. Pertama apa pertama ngen aku bensin biasa lho iki premium lho iki. Pisan pertama itu. Sepisan oh iya. Mantep tuh biasa, tapi yang kedua, ketiga, mbah engko ya. Tuh, tetep semangat. Ya ora kayak ready, apa? lemes bareng. Tetep semangat kok. Kanggo Pak Haji Mardianto. Loh. Ketua Paguyuban Perantauan kok ya. Yes. Ya, wis Kanca-kanca. pokoke anggar kowe semangat tanpa kendor, Nggih. engko bakal diwenehi bebingah kelawan Pak Haji Mardianto dhewe. Matur nuwun. Kira-kira napa nggih Pak kira-kira? Paling-paling ya mung apa wis pokoke anu cempe apa piye ngono pokoke. Mboten napa-napa, engko dingu lak ya iso dadi sapi. Oh, tenan. Mulai saka cempe iso dadi sapi, Pak. Ndak. Wong nggih kula iki ngingu jago men sore wengi iso dadi asu kok, Pak. Kok iso? Loh, Nggih. Kok Oh, iso? sore jago kula 8-6. Nggih. Lah kok wengi metune 6-8 asu to ora. Ngedan iki. Mas. yen memecah mong karo jalur Khusus nggo Pak Haji Mardianto. terus meneh Hah? Wong wedok ngeyel, wong lanang yo nganggo leren udut-udut sik kok ngene iki kok. lah yo aku seneng kok yo Terus-terusan ae. bahagia Ketemu gitu ya. lho. Ketemu ro pengrawit iki iso pedhot tenan. Iki ora enek pengrawit ngantuk, ora enek semangat. Saben aku mumbul mesti dijeblek. Ya apa ora? Oh, Mula pilihane warga kene iki elok tenan. sama dak. Urung metu kopi wis kaya ngene semangate kok. Salah. Heeh. Menika Pak nuwun sewu Pak Tarno Tanujaya, matur nuwun. Nggih Kang Tarno, Kang Tarno. Mas Joko Kaligawe, weh matur nuwun sangat mirsani. Njuk lagu sing nyamleng ki saka panjenengane Lek Gudel MC. Lha ora nganggo apa-apa iki lho. Budal nggih mriki nggawa kok. Ora iya. Nggawa masalah kok. Weh, Pak D Komper ya rawuh tekan kene. Weh matur sembah nuwun sangat rawuh. Pepundenku sing ndamel rancaan. Oh, ngoten. Nggih. Matur nuwun. Penonton jaba full Mas nggih, luar biasa. Luar biasa niki Nggih. wonten Kedung Jambal penonton terbanyak malam hari ini, Pak. Nggih. Tepuk tangan untuk penonton semuanya, warga masyarakat. Elok tenan. Pokoknya sing rawuh didongake rezekine matikel-tikel. Matikel-tikel. Matikel-tikel ora matikel-tikel. Sing penting. Gur sak gua regetan wae diringi, Pak. Kok ana regetane bareng. Ten lho pengrawit hebat ngene iki lho. Iso bedake, Nduk. Ya ora. Angel golek pengrawit. Wah. Golek pengrawit ngene iki angel. Men regetanmu. Pak, ya. Pacitan. Balas dendam. Ya. Balas dendam. Latihan mangkat toh.
Latihan makan ben. Latihan mangkat to. Latihan Dengarin mangkat. Pak Tantut tuh. Oh, bose sakitnya malah kowe karaoke no kok. Senang. Dua satu. Ora kurang dalan pokoknya. Weh tenan Kak. Kowe apik-apik nang lho reng nek perlu kowe iki apa kuwi legend black. Wah, Ora medeng-medeni lho Pak De. Ora jenggleng-jenggleng. Kemante penjeblos engko. Ketiban Wahyu. ngopo? Ketiban Wahyu saking anu Eyang Raden Singoranu niku. Piye? Duar ngono Pak. Iki mau ki Pralampita Tondo. Aja Tondo sia-sia karo gareng. Oh. Soalnya apa? Neng omah ki ya wis disia-sia. Nenong. Wis ora sanjenggleng kae malah engko malah cilokok ngopo. Ya, tak kandhake lho roji lho. Panas udan gawe tato Gawe apa? tato Tato. gambare tekek Baredak. alun-alun Gawe pelan tato. gawe tato Gambare. gambare tekek Apa kuwi? gambare tekek ning kene Mas Oh neng nek wis seminggu madhep rono tekek Lah ngapa, Nduk? Tekeke iki ndase madhep mudhun. nek wis seminggu Nek wis seminggu Enggak, munggah. Nek. Kuwi apa tekeke ora kuat mambu gondone ya, Nduk ya? Malah mbok blakake iki lho rek. Bapak Mardianto. Mugi-mugi Bapak Haji Mardianto rezekine akeh blokek. Amin. Yes! Amin ya robbal alamin. Elisa. Rezekine akeh blokek. Pokoke lumintu sak kathah-kathah nganti Elisa. blokek. Gareng nang kene wae ora usah tekan kono rek. Elisa. Aku ora entuk ro dalange aja. Nun Pak. Sini nggo berobat jare. Lho Pak, kula dianggep wong lara to Pak. Atur. Ya kula kang sowan nggih Pak. Njuk dipincang-pincangke ra. Lho gareng ya pincang kok Oh yo. iya bener. Nggih. Alala alhamdulillah. Neng to sura. Entos sura. Tuku glali. Tuku glali. Pak Mardianto. Pak Sugih Mardianto. rejeki. Amin. Mergo maring. Matur nuwun. Oh, lah sing ngemis kula kok tak amale niki ya, Pak. Lho sik iso nggawa ki wong wedok kok ya. Oh, Urus-urusan apa-apa ki wong wedok. Nggih, Coba pokok- meneh. Sehat selalu nggih Pak Mardianto. Nggih. Parian mulih? Heeh. Oh nggih, Surabaya. Tuku es. Pak Mardianto tambah sukses. Amin. Kok mung 50? Masang boto cacahe telu Pak Mardianto sehat selalu. Amin. Atur sembah nuwun nggih Pak Nang Haji. Surabaya. Ah. Tuku kluwes. Wes. Pak iki nenek wong usaha kok. Wes ora iso. Wes. Mangga. Atur nuwun ya, Pak. Matur sembah nuwun Pak Haji. Sampun. Sampun. Nggih, kula dongake dadi amale Pake. Lancar rezekine, dicatet ro malaikate, somben swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Monggo sing ngersake tindak swarga, Pak Bu. Monggo. Kanca. Swarga. Kanca diu. Sumatera pun banjir, Sumatera pun banjir.
Sumatera pun banjir. Instan. Mulane iki ki nenggon wingit loh ini tuh. Kaki jangan ngawur loh Pak De. Kita tuh yang sopan gitu loh. Iya. Ini udah rejeki Siti oke. Mohon maaf Eyang Raden, mohon maaf. Kowe mau sak elekke kowe aja rono. Lah nggih Pak. Lah ngopo kowe lancang rono? Golek duit 50 ae kok. Kelingan zaman 50 tahun kepungkur. Ngopo? Tetak gendelen ngene lho. Ya anu dadi siji nduk ben beranak pinak. Ya. Kene kono. Aja kene iki maling kok ngawur. Udan panas aling-aling capek gunung Nadyan wadon serta lanang. tutup. Kowe mau gandeng dipaling Pak Mardianto kowe nembang gentino ya manung mosok mung Iya. menteleng kowe banteng. Seket lho. No mane banyu bening. Ya ora ngono, yang bener. Lah kowe 500 aku 50 lho, Dik. Ya aja ngono sing sungguh-sungguh temenanan. Inu mane banyu. Malah ya genggek ngono malah. Bening. Kok dadak ketip-ketip gini loh. Kode. Mangga dipun aturaken kersanipun sedaya kok kacekapan Mbak Sri Huning mawon langgamipun. Lajeng mangke ndandutipun samping gunung malih ngoten nggih Mbak nggih. Siap, monggo. Rambut. Monggo dados ya. Sri Huning mesti kutuban lapur tresno lan sakoyo patu.
Matur nuwun. Kok kaya wis tele-telete. Dari semangat kok tele-telete. Ora entuk dagelan senior tele-telete. Oh alah tete. Lah iya. Itu nopo yang nganggo unjal ambekan to, Pak? Lah nggih, caping gunung niki Mbak Elisa. Nek Mbak Elisa ki aku yakin percaya. Fit tenagane isih full karena dheweke durung tau nglakoni manak. Dadi titikane nek rong tau nglakoni nglairke niku tenagane isih full. Isih full. Niku Kowe wis suda pira kowe anakmu? Lho, lah kata no Pak kula. Nah, sing ketok wae sing ra ketok aja mbok hitung. Lah sasate ora ketok kabeh, Pak. Lho wong kula ndek prinsip kok. Piye? Timbang mateni wong pilih gawe wong kok. Prinsip ya kena ning ya aja kaya ngono kuwi. Iki panyune panitia siji reng. Menapa? Sing kudu sing ngaturke tetep kowe karo Mbak Elisa meneh. Nggih lho. Lho mumpung Niki kon umroh mulai bablas transmigrasi ngoten lho, Pak. Nggih. mulane iki mung pokoke kanggone mung pokoke nggo menyura kok. Nggih. Pun ta siap. Iya, Pokoke mangga. nanggape kudu nganti tele. Lintang asmara. Ya Mas Te, anu Mas Kibot ngantek. Kibot ya. Lintang asmara itu adalah karya dari Mas Galih Yuwana niku ponakan kula kalian anak kula Druwendra Widatama niku anak kula sing barep. Wah, jano apik meneh niki sing nembangke sing nyiptake, Pak. Kowe wani Nggih mung matur, Pak. Mung matur kula mung usul. Sik, tak peni penemuan. Magadir. Oh, Magadir. Kok sik reng. Kata-katamu ki lho. Pripun to, Pak? Wong Lintang Asmara tekan Magadir iki. Lah Magadir nggih nyetel lagu Lintang Asmara kok. Oh iya. Magadir di rumah kula bakul bakso niku kok. Oh, nganggo salin anu nganggo Jackie Chan kene apa? Jackie Chan. Iki kareng endi? Oh iya, Dek. Kali. Hae. Aku ki apa salah nggon to iki? Jadwalku ki kene. Wong ya Sherlock ya pas kene kok iso. Sepira, Dik? Izin nih, Pak. Wong ayu tresna mugi narya tamba. Apik. Sae susah cara ning batinku. Iki piye sih posisine? Yo penake ngene.